Isih lak mangane ndang-ndang lho. So, ibu apa sing kurang? Toko enggak. Aja mentokku jutaan arane nuku. Wah, jutaan regane. Rumasane wedi mentok. Nah, sambelmu kurang lho. Ngerti tak? Cilo iki. Alah kurang lho tak wes sambel lho. Oi. Kalau rawakmu ikah ngowe sambel iki. Hei. Oi karek segotok lho, karo anu lho. Yo kebangetan. Gane birawi. Ora ngono ora nek cerita ya ni. Dari dulu transfer pojok anake dhewe. Lah iya. Wah, mangan kari dhewe. Wari dhewe akeh dhewe. Oh, ndas. Anake ndas, Pak. Lho. Jas wis loro kan aja biar jas. Pencapang telu kok. Ini pintu lho, ndas lho. Alah, winggen. Ah, kowe. Winggen Wis gizi. ndas buah. Jas ku diputok kowe ngono kuwi oleh-oleh karma instan langsung jalan. Karma dibayar kontan. Apa ini? Mambengi aku balik kancil kok kula anu ora mampir ora? Balik Wis renek wae berarti. aku bar karo tetinge urung Urung teko? teko. Lagi Oke nek goreng lele kowe iki. Nangis karo renek wong ngono. Iya, sarapan akeh tas nyorot kesel sarapane akeh kudune. Ngono ora disoting goleki. Rasane. Nyalone ora jobo ngono. Nek kene mesti gampang ngebek-gebek inggan kuwi. Ya sotengnya nang gua kene. Sapa to? Alah ya wis di wong lak kurang duit ya ngono kae. Bandingan wedokane kok glebote. Ya wis sembuh. Jane ora oleh lunga. Kesasi di wae 12 juta ora ya pangkat. Oh, kira wedokane rumah. Iya. Ya Allah. Rasa lunga. Lah anake sapa ngopeni? Bawa ning anu kono. Matra. Matrang. Yo, Ya lah. Sok balik, esok balik. Sok budal di Ciko karo Clipboard. ibu apa? Anake no. Jarene anak-anak iki nek kono dapatan jarene ngono. Ya sing rak-rasan iki kabeh rak-rasan. Nek go balik film dibuat yo terus balik ngono lho carane. Ya jatahe kan entek to bulan iki. Wah, tapi jare wedokane arep Tenan ngono belum lupa belum minggu. wong wedok susu ngono aja. Dibuat anak iki Dijak sengglung ini becek. Tak titip mbayu kowe glong-glong. Engko. itu karo anu teman apa teman aku dibecene pisan kok oleh jajan loro malian penak ngene titip ngene bojoku oleh jajan loro anu lho apa wae susu sing dawa-dawa iki lah roti iku lho Iya nyapa karo apa? Arep jenenge nek ora. senange cilik ngono cilik karo Pak Iwak-iwakan Sida mati ya anu kae, pari kae radya ngono kae.
Ini disawalani ya. Jane liyane sing ngene sinen Omahku ngono kan malah salah tak ronone Lek. tularan isu. kena udan mari jane kene. Oh, pakai gunungnya ora tau dindangi. Wis apa? Tuh ya. Nah, wis umben iki becek neh lah umben. Ya Pak Jarot. Yen Tekartolo iki. Wis ya Tekartolo. Tanggal 7/8. Terus cak. Kamu ini dia deh. Jarne apa balik jam arep ngisak kae. Ya bengi. Bengi ini ndi? Ini nang omah mau. Lah kok kulon saya Pak Sur tok, Pak Sur ning ngono wis balik. Nang omah Pak Sur. Nanti ra ketara Sapa? awakmu. Kok ngene anu Chandra. Anu Chandra. Jaluk obat Buat apa? ke tanganku. Nyapo? Yang kenaan pasari. Masa kok urung mari-mari? Sodet kadari. Anu karo sapa Chandra. Urung mari-mari? Kayak obat lambung to. Wis enek seminggu? Ya pendak no. Wah, ngesane anu. Apa ono obat kire? Ora engko Obat wong sunat itu. Wah, mandi 7.000 kok. Iya. Mandi tenan. Ngesane kencing maneh tek Pak Sur dhisik tangan ra mari-mari kae. Sunat. Mandi tenan. Nu kas garing banyu. Lah ora nek Pak Sur jempolan kae rame-remari ya ini. Ini jadi periksane apa piye didelok. Anu iku kamarku gak kencing maneh Pak terus di kamarku ora mari-mari molos minggu. Awake kuru. Lah iya. Lah iya kamarku lah. Mangane akeh kok. Lah iya kamarku di penyakit lho. Ya tanda-tanda. Ini Masuk kendel to kane susu. jadi tinggi kepleh. Keples jarene. Kok anu sawane. Sawane. Jangan dengenane bener. Lemes neh. Lemes. Aku sore bar kok kene sepeda mampir Sing ternyanto. cerita-cerita. Kabeh Di sini lah mangan dijogo. Terus ngembek ayo terlalu kesel. iya no. Aku yo Ning dulure mari no San. Anu rodok mari omong Anu ta. bojone Pak Jan. Jane. Yo kaya dian. Oh lah iya. sikit ya. Lah iya tak masuk serapatekan. Bolane anu nemen. Tonggo naran. Heeh. Tonggo. Pas aku benakne lampu lho. Wah, jan rosok sih gini kan. Yo tonggo. Tantenan aku. Cucu lho lek tuku panganan diawe. Wong kene ra nyetek aku barin. Aku koyo ngene. Ngene mangan hati-hati. Cuma cangkeme seneng. Udune tak bengi, udune bengi seraisangan. Memang kangen kuwi. Lak kelingan Pak Sur bengi senengane kan mie kae tuku mie karo ndok. Njok. Lak bengi kuwi. Kayak mau dicampur. Wong lek mangan Mangan. ora. Apa? Ngapa? Lah Iki sik. Lah mau diceluki mendorong Pak Darman pitik terus. Ini ya sering ganyang-ganyang opak. Lah bar makani pitik. kok lek sesuk lo nyuting warni. Nanti percaya. Apa nyorok kok. Oh alah. Isek anu ngeprok nih kayu kato ya, Kak. Disek kato ya, Kak. Aku nyapa? Bro, kayu. Salah yo gadang paling. Slametan. Lah lho. Esuk tak golek nih banyu. Lek suyet sago arep ngetuki banyu. Diselesek ning kono ta? Rumah aku wis Kesel apa? banyu. Suyet ki nyorok ki ya Oh. disel. Bandumi banyu arep suker ora oleh.
kondisi sok ya potongan nek kowe lanjen apa ya tep ngono. Ora duwe kuwe wong ge bayar aja karo dituku bensin akeh bensin. Nah, kan omah milih lho. Ngendi? Kan omah bukan. Banyu mili lek kene iki koe etan Ya bakokmu ya kok. kok teko kene. Udane Kene mendi. kan di. Oh, Yo kok ngarepe kok seni kono lek Bendung.